Wayah ngaso watara jam 4:30 para siswa lagi pada jajan, ana sing ngobrol, ana uga sing maring perpustakaan. Rasbun, Karsid, Sarjum, Wastap, lan Carmun sekolah ing SMP kelas 9. Bocah 5 kiye seneng main futsal. Saben dina sing diceritakna angger ora futsal ya masalah bal. Bocah 5 kiye sekelas lan duweni karakter beda-beda tapine tetep sayuk rukun. Apa maning angger wis ngomong nabal kayong dadi kompak nemen. Rasbun, Karsid, Sarjum, Wastap, lan Carmun lagi pada ngobrol ing kantin. Iya jarene jare siapa? Oleh kabar semendi. Wingi lagi nyong lewat dol nyong krungu Pak Joko ngobrol karo Pak Buswanto nyong kayong krungu Pokde. Oh kayak kowe. Ya bener ya, penana Pokde. Cabang futsal melu dilombakna orang anak kayong wong tete olahraga futsal wis masyarakat malah wis anak lomba tingkat nasional. Wah, ini kayak yang mestinan ya. Iyalah, Rasbun gitu loh. Semuanya ya. Saatnya jam keempat dimulai. Karsid, Wastap, Carmun, Rasbun, lan Sarjum metu sing kantin mlaku maring kelas karo esi ngomong nabel. Bocah-bocah kelas 9 kalebu Karsid, Wastap, Carmun, Rasbun, lan Sarjum wis pada manjing kelas. Pak Joko, guru olahraga, banjur mlebu maring kelas 9. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah, Pak Guru paling langsung ya anak surat sing dinas dikut sing isine yaiku ngumani panganan Pokde. Nyuwun pangapunten Pak, kali minggu malih menika meskipun tanggal pinten. Lobakipun menapa kawula Pak? Usah wonten Pak. Sita, sabar, tahun siji pelaksanaan minggu ngarep tanggal 15 jodoh pelaksanaan lomba tergantung jenis lombane dadi ora mung siji jenis lombane warna-warna kelihatan atletik, karate, sepak bola dan lainnya. Wah, mangga sampai nih Pak. Ya jelas kayak arane dukung pancen kan sing karo wis aja kayak kowe karo kanca. Kowe arane ngemek-ngemek padahal durung mesti bener. Rasbun pancen ngemek-ngemek tau kan bener lho bener. Ucal dipun lomba kapten menapa bonus di Pak? Laka anak sepak bola. Bagus, nah kok ya sebelum hujan juga ada disertau. Wis aja pada tukar padu saiki Pak Guru arep maringi pengumuman murid sing melu ekstra sepak bola. Ngomong kosong latihan ya Pak Guru arep ngadakan seleksi kanggo Pokde. Jam pinten Pak? Ya kayak biasa aja kowe makan ekstra. Jam 9:30 nih Pak. Ya siap. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar lagi. Jam 13.10 bel balik sekolah muni. Karsid, Wastap, Carmun, lan Rasbun metu saka kelas karo esi ngomongna Pokde. Halo. Ini kan melu slide sih. Insyaallah, imen sih. Aku kedulit kayak kowe pan melu, masa kuat sih Karsid. Pun jadi bocah dan koyokan iki jombong kae rene. Karepe nyong, cangkem-cangkeme dewek masalah buat lo. Pancen sang kowe dicang-cang ora minggem. Bisa ngomong kayak kowe. Wah, nek ora nyong. Wis nyong kasih kowe enak ora kayak kowe. Lagi bocah loro tukaran, Carmun melu maring ruang guru lapor marang Pak Joko yen Rasbun karo Karsid tukaran. Pak Joko marani. Menikah Pak. Wiwitanipun Rasbun poyokan menawi Karsid
awakipun lungli mosok kuat tumut lomba lajeng kardit mangsuli rasgun boten trimo lajeng tukaran. Bener Bun? Nggih Pak. Rasbun lomba durung mulai bes tukaran kayak kue orang kompak ora apa orang ragu kue orang butuh awak gel sing sehat jiwane uga kudu sehat awake digas tapi jiwane ora sehat sombong sok jagoan ora bakal bisa gede ning tim. Ngapunten Pak. Loh kok nggak nyuwun maaf Pak Guru waringkan situ gelem. Ini Pak, maaf ya sis, nyong emosi, maaf ya, nyong sering remeh kena, jaluk maaf ya, nyong mau kasar dan keliru. Yo pada pada. Ini sing sarana main koro sano ing dalam tubuh sing jiwa sing kuat. Datang kau yang unik, kau temani aku jalan pelan berdampingan, tidak buru-buru gandeng tangan. Aku pernah kehilangan ketakutan, lalu kau terangkan bahwa itulah bagian dari cara hidup berpasangan.